Matur nuwun panjenengan tasih sarangan kalian Temanggung kanggo bentuk atlet-atlet berprestasi serta nampai kualitas. Pelatih FPTI nganakake klaten pelatih level 1 nasional ing Temanggung. 51 pelatih panjat tebing saka sawetara tlatah kaya DKI, Jawa Barat, Jawa Tengah lan Yogyakarta tumuti Gladhen Nasional Pelatih Panjat Tebing Level 1 kang diselenggarakan dening Federasi Panjat Tebing Indonesia. Lawase patang dina selawe nganti 29. Ing Temanggung para peserta iki dibekeli sawetara keterampilan lan kawruh kanggo nunjang pelatih panjat tebing. Klebu Iptek Sains pembinaan umur dhisik, pencegahan lan penanganan cedera, penggawen program latihan, safety prosedur kanggo keselamatan pemanjat, praktik ngelatih. Trianto Budi Santoso Biro Pelatih Federasi Panjat Tebing Indonesia sanjang tujuane kanggo nambah pengetahuan lan sains marang pelatih daerah. Panjat tebing dhewe yaiku cabang prioritas Olimpiade. Ben jarake watara Pemprov lan Timnas ora kadohen. Ini adalah pelatihan level 1 nasional yang diselenggarakan di Temanggung ini berlangsung tanggal 25 sampai 26. Tujuannya adalah agar kita untuk meningkatkan upgrade pengetahuan dan sains untuk pelatih-pelatih daerah agar karena cabang panjat tebing adalah cabang prioritas untuk Olimpiade, jadi supaya gap-nya antara Pemprov sama Timnas tidak terlalu jauh, maka diselenggarakan pelatihan ini agar memberikan wawasan atau pengalaman kepada atlet pelatih daerah untuk melatih atlet-atletnya. Tingkat pelatih panjat tebing ono 3 level. Level 1 kanggo pelatih Pemkab umur dini, level 2 kanggo provinsi, level 3 pelatih timnas utawa level elit. Diarep-arep karo hal iki oleh nyawijikake standar kualitas pelatih ing sandinge Indonesia. Nyiras njembarake jaringan pelatih bersertifikasi kang siap diterjunke jroning pembinaan atlet daerah. Aditya Prusika, Temanggung TV.